Cerkak kang karya Glubrut déning Muhammad Sudaryanto. Atemene menawa ngir bejaji nanging kepeksa kebiji dadi ora bejaji kejalaran katon kucem. Glubrut dasar jelaring dhuwur tur ora resikan. Mula ya pancen lumrah yen banjur diparabi karya Glubrut. Sandang panganggo ya tok biji katok siji lan klambi mung siji nanging bab pengawayan tiket tekuk paribasane ora ngirit kaya sandang panggonane. Witikna wae piye meh sasat gawean sing sekirane kasat mata kang karya ora nyirik mbuh kuwi nukang batu, nukang kayu, ndangir kebun, ngresiki tegalan wis to sasat kabeh diayahi. Kepara gawean sing umume ditandangi wong wedok kang karya ya ora kewuhan. Wingi wae nalikane Kiai Daroji duwe gawe mbancaki Dartinah, anak wedone sing wuragil. Kang karya tugur ngirewangi ya isah-isah bolo pecah, adang beras, malah borong tekan mususi kang karya tregal-tregil ora nguciwani. Mula sing aran karya Glubrut tumrape wong ing dukuhku wis dudu wong sing aneh maneh. Kabeh wis nyadari, kabeh wis meruhi yen kang karya kuwi ya pancen kaya ngono kuwi. Uga aku dhewe kang karya wis kaya brayat dhewe. Tumrap kulawargaku kang karya mujudake bau tengen sing penting ngatenan. Ngenani bab tek kili wae kahanan keluargaku kang karya banget merantasi. Malah yen saking-sakinge ora ana wong liya sing dikongkon kang karya saguh nyulihi. Kang nembe wae ndak butuhi ngadegake barang ning gadean. Aja ana kang karya aku sedo kapiran tenan. Lah wis tanggal nanggung kaya ngene jare teka-teki anakku ngandang. Jatah BP3 wah poyang payingan tenan. Kamangka jarene TV kae iki jarene TV lho. BP3 bebas, SPP bebas, wena-wena sumbangan bebas bas. Nanging saumpama kabeh mau bebas tenan, njur sekolahan oleh arep belanja kapur piye? Butuh busak, garisan, sapu, ganti gendeng pecah, nglabur tembok njur piye? Ah mbuh, semrepet mripatku sirah dadi kermun-kermun, senut-senut ngelu, duit kari saicrit nggo nempil trasi jari. Dah kok ditembak nggo bayar BP3 wis kelabakan tenan. Kamangka sing jeneng bocah cilik kelas 3 SD. Nek disemayani durung mudeng, mengko bakal dilunasi nek wis entuk enduh-enduhan gori. Malah gulung koming sak ambane jogan. Mewek ora wis-wis sidane sing dadi wong tuwa ngalah. Jare batik Pekalongan pasok tukang jaman manteman sing banget ndakemi emi. Sidane pindah panggonan blusuk ning gadean, pengaji 5.000 ripis, isih kepotong maklar, toge nggon. Aku mung entuk turahan 3.500, ya luwung pikiran sing senut-senut rada ilang, meweke bocah sing nyepet-nyepeti, aku uga ilang. Malik grembyang, biar padang, rumangsane lega dene sesuk esuk mbayar BP3. Mbuh kuwi oleh mbok ning gadekake utawa piye ora urus sing penting kebayar. Mula kata-kata aku ya kok ngelus dodo. Kala-kala ya sok grenengan dhewean. Ya syukur alhamdulillah sanajan kaya ngene kae aku isih kecenggah nyukupi butuhane anak. Ora ketang cukup miturut wong ora gablek kaya aku iki, sithik-sithik duwe simpenan uga duwe pametu. Dadi yen ana butuh sawaya-waya dadakan umpamane ora ketang apa tak luwih alhamdulillah meneh najan tak sablarake aku. Wong ora duwe nanging bisa ngamal hehe. Lah kuwi contone aku bisa wenehi kang karya, ora ketang sithik, ora ketang menehi minangka opah anggone kang karya nyambut gawe. Nanging kang karya ketrima atine bungah. Nah, apa jenenge dudu ngamal kabicakane kuwi yen ora bisa gawe bungah atine liyane.
Mula ya jeneng syukur alhamdulillah mung ya kuwi bola-bali wis ndak kadakane. Kang karya pancen ora resikan, ora seneng ngepik-ngepik awak tenan. Wong ya wis bola-bali dikandani, mbok ya sing rada kemrisik sithik ning model wae. Ora nggape, karepku mono mbok ya pe dipanggonake aja sing kuwi-kuwi wae. Mbok ya genti liyane nanging panggah bedegek kamangka satemene sadengane iki. Akeh yo peni-peni nanging kajenge mawon Den Rasuki naliki. Dan Raden ngabepa aku iki wong ya padha-padha wong desa wae dadak semangkeman. Sentakku, nggih mboten nganten ta, Den, ambek-ambek tiang dusun jenengan niku taksih turun lho darah Marenda Rembesing Madu. Hasyah darah Marenda apa? Marenda iki rayuk wong ta, padha sampean lah aku ta. Wong ya padha-padha titahi Gusti Allah wae tik le macem-macem. Wis ora sah kakean cara ngono. Kuwi ora seneng ngerti lho kok malah nduka. Salahmu dhewe ora nggugu kandhan aku. Nggih kula nderek. Lah mbok ya ngono kuwi ngundang aku ki cukup, mbok apa di ngono wae. Aku malah rena bajutku lega ora ngono ta Kang. Mbok ya salimu kuwi genta-genti. Ora kok ireng terus ganti ijo apa putih ra ketok bener. Boten nganten DND Kang Karya ndredeg omongane. Dheweke dipencerengi dan malah rasukan cemeng niki ngandhut sejarah kok De. Aku mijgong sejarah. Rasukan niki wasiat saking Mbah Buyut Karang Anom dados mboten sembarangan. Mbah Buyut Karang Anom, aku nggumun karepe piye? Rasukan niki nek kangge nyambut damel rezekine. Oh, dadi ngono kuwi ta lehmu ora tau salin. Nggih santun nanging menawi nembe nyambut damel kedange nggih rasukan niki mboten kenging mboten. Weh, tik tenanan temen. Aku gedeg-gedeg karya panjebar semangat. Karya dadi klambi kuwi ana kasihate ta batinku. Nanging aku maklum ya. Tarah wong Jawa deles, kepercayaane marang babab ngono kuwi pancen kendel. Balung sumsum mandese. Ha ya wis nek ngono, nanging ambune kuwi lho, penguke jan ora nguwati. Gendho penguk niki nggih kalebet kasihat kok De. Ya aku percaya semaurku nglegani sinambi rada ngempet ambekan. Nanging nyatane ambeke klambi kuwi pancen ngangeni jalaran kena nggo titenan. Anggir ana gondo sembrebet penguk, ora lidok karya mesti ana. Ngene lho Kang, dos pundi sampean dak kundang mrene ki janjane wigati. Wigatos dos pundi? Aku butuh gori 3 papira arep dakundhek kangen jare wis suwe ora ngweni. Oh nggih, sendika jawabe Kang Karya Gupo lajeng brenjang menapa anggenipun ngresakaken. Rong dinongkas lodeh terong wingi ben entek dhisik wong gori Tegal gondong mriko. Ya semaurku lan coba tiling-tilingan gori sing becik. Aja diundhuh blongsongan wae karep ben dadi nangka. Inggih ngestokaken dawuh. Karong geni iki cangkingan sisan minangka blongsongane. Sore iki katon gremeng, mega gembuleng peteng. Sajake banyune arep ginggal. Syukur alhamdulillah lemah-lemah jan bin ayem ketimbang